woi. Lari upin, lari upin. Ayo upin, lari upin. Lari upin, lari upin. Bentoro Ibrahim para bentoro maju ing tengahing yudha. Hey hey Ibrahim para bentoro Maju ing tengahing yudha. Pandu tangi Hasana Ada Jarod Bisma. Kok mandek piye? Kok mandek piye? Urung Mas. Kostum yo sebulane maleli tur kepung ora burung kodan taning dalan ipo yen aku supaya agawe citra Nimas anggap juwo senadyan nyabrang banjir tekadku tak bakal owah kingsir tak kendat
mendunge wis tumiyong sebulane maleli wortor kepung ora urung kotanan ning dalan ipo yen aku sulaya agawe citra nimas anggap suwok senadyan nyabrang banjir tekadku tak bakal bawa kincir dan mendat datang kembang metik kembang cempaka. Mawar kuning medley kembang cempaka sampun Mbak Nurli. Improvisasi itu tadi, improvisasi. Improv perlu Mas ya. Sampun katur mawar kuning lumantar rekan-rekan lan ugi medley kembang cempaka. Setunggal kali lakon pun aturaken ingkang gumyak napa Mas? Ada permintaan lagu Segara Madu, Janji Setia, Katresnan Sejati ada, lelakon tresno boleh. Setunggal kali lelakon. Boleh, derek. Aku meng rene iki tekan rene mau ngomong isnan. Ngono to? Kok nek mbok jaluki, ayo Mas ki jeng miring. Iso ya. Gondes ngono kae. Gones. Oh, gomes. Aku ki alumni SMKI lho, Rambombo. Seminggu. Oh iya bener, masa akhirnya diterusno kuliah. SMKI. Oh iya. Semester besok tak tinggal lanjut kemen ngono weh. Kehilangan apa halo? aku sik. Jaret tolongnya Jaret. Ya. Aku ora iso nembus ningi. Kene bae. Oh sing dijak dono Nurli aku tak nyuting. Ya, halo. Selamat datang kembali lagi di Studio 5 Indosiar bersama saya Jarod Bisma dan rekan saya Tukina ya. Tukina mbahmu. Melaporkan di JLS Paduk. Hari ini hujan? Internalnya kebak ono kowe Nur. Oh ya, balane. Ya. Oke. Kata-kata hari ini. Apa? Aja percaya karo bojone wong. Sebab bojone dhewe dihapusi aja meneh kowe. Iya. Pantun. Kang Surata sekolah ora lulus. Lara tau dadi wong tulus. Yo. Waduh, iki ketok jo kasmaran apa piye iki? Sadekno maju senani isnan kok. Ora ya wis iki estetik yo, Des. Nur. Des mbahmu kuwi. Bang Supet Suryono, ora lara, gur semaput. Yo, lagunya. Neng sise kidul tanda cemong jumbuh tungge. Apa segara kang nyoto becik ombake. Gulung kumulo ora kendhat saben kaya. Ra ono jelma kang nyoto wani semrana. Kreta kencana ketitihane pasuryane wong. Yo Ra ono kandhine kraton sumana uga yen semake ra angger netra bisa nyaksekake. Rara kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul. Rara kidul Kanjeng Ratu ing tlatah segara kidul. Tombo ati iku ana 5 perkara. Kaping pisan maca Quran lan maknane. Kaping pindho salat wengi
peteng ira kaping 5 sikir wengi ingkang suwe salah sakwijine sapa bisa nglakoni insya Allah Gusti Pangeran ngijabahi Allahumma wis ho aho oi ho oi ho oi ho oi Awan bangu kotane gunung lawu kebekan pariwisata dina minggu muda-mudi asih sada bela kabang ombak tekane grojogan sewu ceria nang padha lumaku cewel jinawel karo mesem guyu kepek-kepek ning tawang mangu indah ayo mikir digawe bali rot enak ayo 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 mangga ca yey iku ana limang perkara kaping pisan maca Al-Qur'an sama ane la ilaha illallah kaping salat wengi lakon nono kaping 3 wong kang soleh kaya aku wong kang soleh jarot bisa kaping papat wetangira ingkang luwih kira ingkang luwih kaping 5 salah sakwijine sapa bisa anglakoni insya Allah Gusti Pangeran ijabahi sallu ala Nabi Muhammad Allahumma sholli alaihi
Wancine wis makut. Hae ya ha oh ya ter. Oh iya Hunter. Sumangga sepindah malih dumateng ngarsanipun Bapak Dukuh. Boten ateges ngira-ngira pakurmatan, sumangga panjenengan diaturi tindak mlebet wonten kalangan. Sepindah malih dumateng panjenenganipun Bapak Dukuh menika pedukuhan wonten pundi Baran napa Salam? Baran Salam sumangga Bapak Dukuh sumangga mlebet wonten kalangan mbok bilih tasih lenggah wonten mriki. Utawi ingkang mewakili Ibu Dukuh monggo Bu Dukuh. Budaka. Oh, utawi panitia sumangga, panitia. Pak Dukuh kalih panitia sumangga, Pak Dukuh kalih panitia. Sepindah malih perwakilan panitia dalasan Pak Dukuh kasuwun tumuju wonten kalangan matur sembah nuwun. Menika Pak Lurah kalih Bu Lurah dereng saged. Kita Reza. Ayo para kanca ambelan nusa bangsa. Ayo para kanca ambelan nusa bangsa. Bangsa tanah air Indonesia. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Jarum-jarum wong manis dikasih jarum. Jarum padi wong manis marah hati. Kondur. Hei Jaran teci cing
jaran koring kalan remban terlayune subrandene sintensi ece saya suwe saya banter mangga koling sintensi kepleset digoreng metu wanite aku blero kaya ngono ki senior cah. Blero kok. Turun gaib mbahmu. Mas, mikmu nggo nutuki sirah, Mas. Ora, Mas.